empuk jeru. Alah, kowe bodol kowe diomong wae. Aku malah tok sadeni. Mbok gleleng iki sesuk nek wis do tukul. Tukul apane iki? Oh wis ra gacor kowe kok bingung. Kowe iki apa ta? Manuk. Tepos saya. Masak tepos. Tepos iki nek gak ketok. Nek mbah se ono iki tipes iki. Kena flu burung. Jare nek ora ketok. Lah nek men ketok ya dipiyak. Apane? Jali. Ayo pargo iki. Sampeyan marep rono. Iki nang burine kono. Sik, aku pengin tenan. Iki joget kok piye kok? Lah joget sing ape ya kuwi cah geleman gak. Endi-endi obat. Ngaten, Mbah. Iya, iya. Ana wae iki sapa? Sing viral ning dunia TikTok. Oh iya. Ning YouTube trending topik nomor 1. Ya luar biasa sapa? Nyane Mbak Lala Atila. Wo, heeh. Wih. Janji wiyaga-wiyaga do teng. Oh. Ditenono wae. Iya. Ah, gak mbah, siapa sedaya mawon sisan jumeneng apa sepote? Tak sepotane iki isih pelok. Ya, ya jeruk garut. Ya, jeruk garut. Jan aku arep minger ngono kok rada rasa minger bentengeng. Oh iya. Ayo ya, minger to. Nek ora minger ya ora penak. Eh? Wah, malah kepuntir. Aku minger mah ra iso bali sik kok. Ayo wis. Ora iso mresani Pak Suryani. Eh? Alah rasa weruh Pak Suryani anggere pas. Iki ki omong-omongan nek ora duarep ora marem. Lah iya. Aduh arep ya marai kepengen mulih enak ngene iki. Lah piye to, Mbah? Heh? Mulih lah opo? Ning sing mulih ya jek utrut iki. Ape seneng kene. Sugeng dalu, Mbah Seono. Nggih, sugeng dalu. Yu Limbuk, Yu Cange. Kabare. Nggih, sae sehat-sehat panjenengan nggih. Alhamdulillah sehat. Nggih, sing penting kabeh do sehat kabeh. Tur waras. Waras ngodinungo iso gayeng kabeh laris. Amin. Sing dalu nggih. Waras anu sehat. Alhamdulillah sehat. Nggih. Waras. Nggih. Niku kalih wonten kene, Mbak. Kene. Anak wedok iki. Heeh. Iki kaya didosok karo jarum jam wis. Lah. Kene ku sendha-sendul. Ayo rene ngono kuwi. Nggih. Nggih. Tengah kowe tengah cah cilik kok. Iya. Ndak glundung. Lho. Padak kene ngendi wae. Wis muni kok. Nek ra muni tak unek-unekke kowe. Napane sing diunek-unekke? Ora wah cah cilik-cilik mah kendel-kendel rumah satu. Cilik itu lak niki pawakane. Heeh, lah terus liyane. Enten sing gedhe. Wah. Alah ora tak rembug kok. Loh, aja mancing-mancing. Kok ngerti penasaran ngoten lho. Wonten sing gedhe. Walah cah cilik kok ya ana sing gedhe. Ana, dawa wae ana kok. Ana. Apa iki? Heeh. Napa iki? Dawa pikire lho. Oh, pikire. Nggih. Sugeng dalu Mbak Lala Atila. Nggih, sugeng dalu, Mas. Nggih, wae. Anu tebe-tebe saking pundi dalem iki? Kula Klaten lho. Oh, Klaten to, gua lah cerah sebule. Cerah. Lah ngertine pundi to? Njur ngopo nek cerak? Kula kira ki nek terus antero etan. Oh. Rumah saku dalange iki berat. Pilihane sing tipis-tipis rumah saku.
Wah, tipis kapane lho niki, Pak. Ora apa-apa. Terangane cerak karo omahe Mas Galung, ngono urung rampung. Iki anu Mbah, Mbah Siono. Nggih. Iki niki ngaturke ujube ngersanipun para warga. Oh, nggih. Ndel niki merti dusun Padukuhan Salakan Selo Martani Kalasan Sleman. Nggih. Nggih, sakderepun asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Merdeka! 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 Salam budaya. Lestari budayaku. Sehat-sehat iki nunjukke 17 Agustus 45. Nggih. Para pejuang ki ya ngono kuwi mbiyen. Sudah berjuang tenanan. Niki wau le merdeka ngoten kok tangane mboten ngepel nggih. Hah? Ketoke ora do ngepel. Nek ngepel sing kae wong wis meh setruk kok. Ah. Dicoba meneh nggih. Ayo kowe genti. Nggih. Coba. Le dereng. Durung sabar alon Pak Alon. Ngene sing coba. Le bleh. Mumpengen le merdeka. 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 Oh iya nggih, jebulane suarane ya. Nah, iki jupe memperingati 17 Agustus iki hari kemerdekaan Republik Indonesia. Oh. Kaping 78. Ha iki aku kelingan jaman perang anggere ngene. Iki apa iki? Ana pesawat. Peluru, peluru. Peluru mabur. Lan iki karo merti dusun. Merti dusun. Elok nggih. Mugi-mugi sak sampun pun merti dusun. Warga yang salahan mriki saged manggih bagya mulya. Amin. Sehat sedaya. Amin. Rezeki lancar. Amin. Ingkang baku monggo kesatuan-persatuan kedah dipun jagi. Amin. Supados menapa ingpun gayuh saged kasembadan. Amin. Kae Mbah ana saiyek saeka praya. Lungguh padha rata mangan padha rasa. Nggih. Ayo mangane iki rasane padha. Nggih. Pokoke telo-telo rasa telo. Nggih. Ayo, nah, ijo, ijo. Gedang-gedang. Aku mau makan gedang katosen. Dadi malah guno ki lek temancep ki, untune nek kuwi gedange temancep. Nggih. Matur nuwun Pak Newu, tasih lenggah, sembah nuwun Pak Duku. Tasih ngestreni. Dadi merti dusun kuwi duduk keyakinan ning iki budaya. Budaya. Tinggalane nenek moyang nggih lho cara adat menika. Ora ada. Ngujupaken apa ya matur nuwun matur sedekah bumi karo syukur, Gusti wujud Allah nggih. Nggih wujud syukure para warga masyarakat wekasan lantaran menika ugi mugi-mugi Sri Semoro Bumi itu medhak wonten bumi paduka sanak mriki wekasan saged ngayomi para warga hasilé panen sae sedaya. Sae sedaya. Wis saya ngrembaka rejekine ngoten. Nggih. Amin. Amin. Budaya ya kudu dilestarekke. Budaya ki ora kur wayang ora kuran ya ana senine, ana budayane, ana budaya unggah-ungguh kuwi ya ana. Tata krama. Heeh. Wis awake dhewe kuwi nguripi kabudayan ki termasuk ya mes jogo kemerdekaan biyen melu berjuang kari nutuke jogo bener ngono lho nggih nek biyen ki ora ana sing berjuang awake dhewe ya ora iso ngomong biyen berjuang toh nyawa to nek iki awake dhewe ya kudu piye carane mbangun mengisi kemerdekaan kaya mbahku biyen mbahku ki ya pejuang biyen perang koncone mbahku wong 10 wah kuwi ndulalah numpak pesawat tekan gue jeblok mati kabeh. Wani ngono anu si Bayo sedo. Oh mbakku ora mati. Mbakku ketinggalan pesawat to. Ora katut to. Ora nek katut ya ora iso crito karo aku kok ya. Lah iya iya. Nek ngono padha critane karo mbakku lho, Mbah. Pripun? Dadi perang, dadi gur garek koncone iku gur garek wong telu. Wong telu. Heeh. Mangan kabeh yo. Yo ora. Ora maksude iki perang wong telu. Nggih. Wong telu. Tau ditembak londo ora apa-apa, ora ngrasake lara. Nggih. Ampuh banget to kuwi. Lah ora kena. Weh, lah meleset tembakane meleset. Sithik-sithik ora kena. Mboten. Lah ubah wae kok ya arep diwaske dadi ora kena. Iki yo nembak iki yo sing ngepaske iki yo sing nembak kok jer. Nek jeneng ngepaske yo nganggo obah yo. Lah mulane iki to. Lah kok piye ta iki? Kuwi lho tembak kuwi lho ra yo. Lah iya sing ngepaske iki ra yo sing nembak. Lah nek sing ditembak yo sak karepe.
Nang kene iki. Iki apa nak iki? Bingung nak. Bingung para warga masyarakat. Kowe ngapa rasa bingung ora ana kibote ra apa-apa? Sik penting kowe wis ra. Ora iki ngrasake tembak mau lho. Hah? Ngrasake tembakan mau. Apa arep ngepaske apa kepiye? Aku rung gadok kuping lho. Kowe rasa-rasa. Iki cah cilik pluruku kari loro rasa. Oh iya. Pun boten sahurun. Sembrono. Sembrono. Iki gumun. Pro kari loro kuwi nggo nembak kial. Mesake koncone mbahku. Piye meneh? Kuwi ya tentara. Weh. Numpak pesawat kuwi yo. Yo yo. Delalah macet temangsang nang wit. Nggih. Lah piye? Iku pesawat apa kuwi? Jang helikopter. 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 Lah aku temangsang dek. Heh. Arep medun ra iso piye le mikir arep medun ya to? Ah iya yo mesake to. Lah nek kowe piye caramu mikir ben supaya medun? Nggih. Piye, Pak? Ah ya anu di apa kae dikatrol di apa ya? Disengket. Disengket ora. Lah nek cemental kaya godhong. Kaya godhong disengket. Ya didunke nganggo nek carane iki apa ya? Apa? Kerekan kae lho rasah. Nganggo apa, Mbak? Lah nganggo apa? Rasah dipikir kowe iki mikir ndagel wae angel kok. Malah iya ya. Malah mikir wong temang. Lah tak kira-kira jero ana jalan keluare. Ora usah jalan keluare, engko ora usah dijalani kowe keluar dhewe. Gari medun kok sampe lu mikir. Iya ta? Lah iya. Wong sing nggawa pesawat kowe bingung kok kowe malah bingungi. Ah nek ngono rasane numpak pesawat wae. Hah? Lah sing kon sapa yo an? Ya ora ana wong aku mung kono dhewe kok, mula ora tak pikir. Lah mau sing ngandake nek temang sang kira sampean to? Wis awake dhewe iki dipikir panitia wae wis seneng rasa. Alhamdulillah. Ya iki sing nyritake layang pamundutan iki. Mau layang ora. Berapa layang sing pun masuk teng kula. Ha iki sugeng dalu Masda. Nyuwun podhang kuning kagem sedaya kulawarga Trah Madya Utama mugi dados panglipur saking Pak Yusuf Triatno nalikanipun wonten janti catur tunggal Depok Sleman kala wau panjenengan kala wingi panjenengan pentas sing nanggap tanggal 5 wingi Mbak pas tanggal 5 wingi nggih pas aku ra melu lah ora nggo bintang tamu kok lah ya ora aku ya ora ana bintange kok lah nggih nek ra tamu wae kok Rano bintangnya. Ayo dipangan leh. Kepengen apa piye? Mangga aku ini kan bener mangga aja miwara. Ya. Nyuwun langgam Putra Nuswantara spesial kagem 3 tahun ulang tahun arep Van Naufal R 1 September dengan Mas saking Mas Bayu. Mas Bayu. Teriak non janti. Je. Karo iki diwacane menika dari PE. Menika dari RJT. Apa sih? Relawan Jogja Timur. Timur. Nggih, nyuwun lagu Gugur Gunung. Salam budaya. Lestari. Lestari budayaku. Matur nuwun. Padha-padha. Ha iki Gugur Gunung karo nggo. Nggih. Semangat nggih. Kelem nggih. Gugur Gunung kuwi sing penting wedangan wis sah. Oh lah iya. Sing penting teko ngono kok karo bengok-bengok mandori wis. Karo cul klambi wis wangun. Wis wangun. Lho, kuwi nek sampeyan. Sing nyambut gawe kan kok dudang duding. Heeh. Ya ya kanca-kanca. Gugur Gunung ki guyub rukun. Yeah.
kowe. RCT. RCT sampun pun pinangkani nggih. Nggih. Tasih sami lenggah nggih? Isih. Para RCT niku? Isih, sing ngadeg yo ono kok. Lho. Matur nuwun. Kaya gambyak ora weruh kawijane yo. Nggih. Monggo terus napa meneh nggih. Ha iki enten pedang kuning aja pun diriyen. Putrono Sumantara sik pun diriyen. Nggih, monggo. Ya nggih. Sing anu sik ya Mbah, sing nyantai-nyantai. Nyantai sik, nyantai-nyantai. Ben ora kaget otote. Iya. Ben ramak jegrak. Podang kuning nggih, Mbah? Podang kuning no. Oh, podang kuning. Lho anu sik sing lenep sik. Kok wangun ya jebulane Mbah sik. Lho wangun mau dadekke Mbah ya gemati pangku kok kene. Wis. Lah niki putune. Ayo, baik. Ayo ro putune. Kok malah dadi kemecer dadi simbah ki piye? Lah niki adik kakek. Heeh. Adik kakek. Kakek tuwek. Kakek adik. Heeh. Oh, mangga. Nggih. Mbak, sapa arepan? Sapa ayo? Mbak Lala. Arep Mbak Rini apa Mbak Lala arepan? Ya bebarengan wae kene. Lala Atila. Atile sapa? Heh. Bahaya niki. Asmane iki Lala Atila. Lala Atila, Atila anake sapa? Ah ya anake mbokne kok. Lah ya apa rubah. Ora ora beres sampean mulai ngendika. Ora beres. Atile sapa? Ngono kok. Lah iki nek dicethake arep tilik sapa? Oh. Ya. Bu. Heeh, bener-bener. Bener aku kok. Wong tuwa iki ra ana kleru. Ora ana klerune kur sok luput. Daes. Ora titis iki. Ora titis. Ha iya wis blamur. Elah. Mangga. Nadyan. Ayo kudu balapan ngangkat mic. Gentenan, gentenan. Engko gak gentil aku. Wujud temung. Paksi terus agawe rojiteng nolo alus mane sam make piye bol piye ye wes iki urung iki sing jar rumoso tipis deg-degan iki ingat ingat usia ingat oh iki lho nek usia tetep tunggu neng ya toh jiwa ya boleh muda oh boleh dong nenek kuwi ya wis ora iso dia kapak-kapake lagi toh tenaga ayam ayo caran nih piye nak piye tenaga ayam kok yo ngerti tenaga ayam barang cah cilik ya tekate kok cah cilik ditetah tuh nganggo geritan ngubeng padake ajar mlaku. Ha iki wis dan wong tuwa kaya bocah. Heeh, cah edan. Iki mung edan banget nek iki. Nemen kok. Ayo yuk, ayo yuk. Ayo do konsentrasi anggrono sinden apik wis do. Ya terus ke. Ora lali kok sing eling-eling iki. Ya deling-eling nok wingi piye jam pira. Napane, Mbah? Lek arep nembang wis. Iki malah menjual ya cah cilik iki. Lho kula niku pun gadah putra lho, Mbah. Oh, kowe duwe putra. Ayo malah mayar kok. Sik, bahaya niki mayar apane niki? Wah, cah cilik cacetnya bojoku ki nonton di streaming e. Oh, bojo ki nek nang omah, Mbah. Wis. Bojo ki nek nang omah nek nang panggung ngene iki. Waduh, gak ngepuki apa-apa. Mongko ngomah ki ra ono bekakas sok ngepuki. Kene iki suami takut cemburu kowe ya cemburu sing cemburu ki sapa sudah masalah rumah tangga jangan dibawa di sini wong gur ketemu kok padu mbok yo ora ngurang-ngurang ora ketemu sewengi wae ibumu ki jan wae bingungi ya ya ora ayo nek ora ketemu mek pengen padu bareng ketemu kok ya mung padu heeh padu beda-beda
Wah suwe. Ya men suwe kok. Nyak ditangkap ya kon dilit. Nah enek. Anek dilit gelo. Lah iya, ha? Nek dilit gelo. Wes lungkrah. Iya. Ayo. Golei si podang jana Mbok jeru. Alah kowe bodol e domong wae. Aku malah tok ladeni. Mbok gleleng iki sesuk nek wis do tukul. Tukul lapane iki. Oh wis ra gacor kowe kok bingung. Kowe iki apa ta? Manuk. Oh istilah manuk iki nek brodol iki mesti ra gacor. Oh, ngoten wis tukul. Iya ta? Nggih. Si mbah iki agek entukul. Lah niku manuke sinten, Mbah? Ayo manukku. Jibus-jibus kan, Mbah? Hah? Jibus-jibus. Ya wes. Ora. Nek gacor ki tegese anu manggung terus kuwi to. Manggung terus nek ditanggap. Iki ki manuk apa? Manuk apa malah. Ya rasa bingung wes kok. Ya. Ibu. Ibu bunga henga tiku. Nyanding bisa dadi tombo sabar mbak so mbak Lala nek watuke ora apa-apa akeh tunggale entuk watuk nggih. Kok entuk. Eh watuk nono entuk. Pokoke watuk entuk. Waduh. Wah nek le watuk cah ngono kuwi ya iso mrucut ya Rin. Napane sing mrucut? Iki lho watuke. Oh watuke tak kira anu esuk awan nang omah we ora krasa. Loyuran anggole sing tak sae. Bangun mitraga gole ora krasa esok awan diwani meneman yen nganti liyo kang nyayang kleyang kleyang tak sawang mencok ning emah. Sarang
diatur ke mbak ke mau ke ya ada pamundutan dadi hati ya. Oh iya sising wis mabu liwat WA tapi transfer. Oh iya kek coba benti kancane karo soko apa konco-konco Paranggono. Oh iya semoga sinten menika nah iki ya urut soko kono iki kendi to pak kono andur lor kono lor ya kak lor. Ah sekolah iki ana Dik Mega iki terus andinge iki ana Mbak Anggi terus ana Mbak Via iki sing merem kuwi agi melek. Ngono kuwi menghayati. Wong ya melek kok duneke merem ora. Menghayati iki mau lho. Darane apa? Darane menghayati le mangan telo. Ora yo. Iki anu iki mbuh iki entuk njupuk nang nggon kelompok arisan iki. Waton di saut wae. Sing penting marai tambah rega. Nggih. Ana Dik Mega wis lagune sing gayeng-gayeng wae. Wae gayeng-gayeng anggere do bengak-bengok rak gayeng. Seragen-seragenan kuwi sapa arepan. Ya. Wae ora demok-demokan wae. Alah padune kepen. Padune pengen. Iya. Opsiak jare wis tuwa. Lah lek tuwa ora oleh demok. Ya ora oleh kok jer sak kepenake dhewe. Nek ra di tangan wae demok wae ora oleh. Iya. Naming kulit tok. Kulit dijemuk. Lah kok kowe iki malah belani. Lah saya ono iki piye? Kor kulit. Ya ana Dik Mega yo mbek ngadeg. Hey. Cilik-cilik iringane diwes-wes. Hah? Piye, Mbak? Diwes-wes iringane. Ora wes-wes. Lawas iki. Lawas kok. Lawas. Cah cilik kok diwes-wes. Sakderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga masyarakat salaan. Nggih. Mriki nggih ngaturaken ugi sugeng mirsani. Nggih. Kesisipun kagem sedaya pandemen ringgit wacocal Mas Da Yusuf. Mas Da Yusuf. Nggih. Nggih, sapa-sapa ugi kagem Mas Daga Lovers. Nggih. Tanpa penggemar kami bukan siapa-siapa. Betul, Mas. Nggih. Nggih. Wong sing sok nukoke gula teh. Cak cilik kok mantek dukun. Ya ora apa-apa. Mantek dukun. Mantek dukun. Kowe moto aku po. Ayo ra kuwi anu Mbak, kuwi streaming ning channel e dhek kuwi. Oh, ayo sing moto njenengan. Iya, channel e apa Mas Indra?
Indra Production. Indra Production. Production. Iya. Indra Production. Jangan lupa di subscribe. Iya. Like dan komen. Kompak. Selalu memproduksi manusia. Loh, manusia piye to iki? Ayo sampingane nang video-video. Dari kecil sampai dewasa. Tak kira ya. Arep nyanyi apa? Apa? Jep, pamundutan wau ke mau nyanyi. Wis ora usah gak sak arepmu wae. Sak arepmu aja wedi. Pamundutan gorono loro. Nggih mboten napa-napa. Lho iya. Judule mboten napa-napa. Oh nggih. Okay. Seragenan apa? Seragenan apa ngendi? Oh seragenan. Bomo. Iki nek saka mburi iso kleru ya. Heeh. Pripun? Lah padha iki. Heeh. Bocah kok kaya gak palum. Gal Pak. Piye pripun? Ngeceh, ngeceh. Opo iki, Mbah? Maksude piye iki? Pripun niku pripun, Mbah? Lah senajan tipis ning kuat. Oh, ngoten. Ya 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 ya. Neng nek ning marai kaget gak palum ketiban opo? Kulo ndeng. Alah, mbok jenengan ki ngendi kok tepos ngoten mawon lho, mboten sah pengerek. Ya ora nek tepos simbah we tepos. Iya. Masa tepos? Tipes sih nek gak ketok. Nek Mbah Seono ki tipes iki. Heeh. Kenoplo burung. Jare nek ora ketok. Lah nek men ketok ya dipiye. Apane? Embung wis gavalum kuwi apa? Ayo arep nembang apa? Nembang apa nembang gavalum? Selak wengi iki. Nggih, monggo. Nanjak wayang ki bengi kok selak wengi. Oh, ngono ta. Ayo bener sampean. Ah mau wiwit esuk. Kok ya gemah. Iki sing ngasta perbuah seso dalange kok tok seneni iki. Heh? Dipaitu. Aku ku ora nyengeni. Lah kuwi pripun? Lah wong kur ngonek-onekke kok. Lah apa bedane? Ora apa-apa iki demi apike. Ya, Nduk. Enggak. Kayak ora? Mboten. Oh wis ra seneng to karo kuwi. Mboten lho, mboten ngoten kula lah. Lah dadi kecemplungan kewan. Mboten ngoten. Ya, nembang apa sih? Niki sekalian pelok barang niku mawon nggih Mas. Oh ya, dituthuk barange pelok ya. Lah niku pun pelok kok. Wis. Pelok barang. Pelok. Wisan. Pelok barang. Lha ngego ngantek nginjen. Penasaran ngene. Sirah ro pencune meh padha. Lah kae iki gumun karo sampeyan kok. Kae kerumuran. Ayo nembang apa? Dadi ati kemawon. Ku dadi ati. Tenange dadi ati nggih. Kanggo bawa. Nggih, saking sinten wau Mas ingkang ingkang ngersakaken. Saking dene, yo. Saking to Mas. Saking mriku. Saking pundi-pundi wis yo. Gegerane, ayo. Oke terus mawon. Hah? Aja manut kae. Cilik-cilik ngono kuwi susah sithik kowe ketok grantes. Nah. Neng nek lemu-lemu ngono kae susah ki malah bladrok. Wah. Mangane akeh. Tobian. Apa iya, Mbah? Iya. Wah, layak kok. Ah, delokan sindenmu kuwi sing lemu kuwi. Ora kur ngemil wae. Ha iki go ben ora ngantuk kok ya. Wah, ya nggo warek-warek kok ngantuk piye. Asupan ngeten niku, Mbah. Ngeleh kok ya Mbah. Ha iya. Wong nyatane ya didepi. Lah iya. Niku disuguhke. Lah iya. Ora kaya sampeyan malah dilebokke. Lebok. Hah? Sak. Lah karang gak turah kok. Ndak mubadir. Ayo Nduk terus Nduk rasa watuk. Nganti Oh
Delok ento kuwi to, rupane kuwi. Malah mesake. Mbak ya kepiye ngono to malah kok ngono ki kepiye. Bayange mbahmu wedok nang omah. Pripun? Lah pripun gratis ya? Gratis ngoten. Gratis nang kene mangan ya kono ora. Jenengan betake saka ngiringan ki kok malah koyo njewewek kepiye to kuwi aku. Jenenge kuwi ngrasake lagu dinikmati. Oh, merasakan. Ya keras yo keras. Oh. Alon ya alon. Iya to. Tegese apik iki. Isih duwe rasa. Nggih. Mbak ngene blas. Ajan mak seru pokoke. Heeh. Seru, bu seru. Kiwa-kiwa. Iki apal banget iki. Nggih, iki nganu napa. Lagi gone iki. Nderek tetunga nggih, Mbah. Kagem ingkang nandang sakit. Nggih. Mugi enggal dangan. Amin. Kaya ta aku dhewe karo dalange ya. Oh, ra ngono. Oh, ngono. Nek nuding ki nek ya sing becik ono nuding kok karo dalange. Lah marep brana. Kurang ajar, kurang ajar. Lah ngene lho, sopan lho kuwi. Anjen cah cemburu ki warna-warna kok. Ngono kok ya? Kayak aku karo kowe biyen. Kene aku ngono kuwi. Kok sampean nesu? Tak ngono kuwi kok nesu? Nesu lah aku ra oman. Eh sing saipong kae ya bar loro kae. Oh, sakit loro apa, sakit apa? Sakit hati. Wis biasa loro-loro loro tuwa. Piye kira-kira kira-kira wis entuk tambah apa durung, Mas? Wiwol, wiwol. Duwe. Ben entuk tambahan Mas saya berat. Berat le ragat. Sangu obate. Pasien baru. Kimpul nganti ijo rupane kok. Kening sorot ya. Oh. Ya kayak iki kimpul kok ijo. Ini buntel godong kok ya. Marang diko engkang tuh ikat esok bawa ya Dawi bawane Rino Wangi Dati Hati Prasojo yang gampang luwe cengkok kok kaya blo cengkok iki dhewe-dhewe dadi ya ya ngeli iseng kaya Malah
iso pargoe po mbak? Iso pargoe mbak? Sakit mbak. Kacengnya sehat. Iso ngerasa kayak kepenak po mbak? Wo. Kayak penyanyi-penyanyi saya gitu. Lah iso. Iya coba. Pargoe nge mbak? Ayo ayo mbak, pargoe mbak. Iya iya. Ben sehat. Kompak, kompak, dipadak ke. Simbang, simbang. Ayo mbak. Simbang ini tak contoh nih, kudu podo lo ya. Meriki jenengan meriki. Kano gak apa? Eh? Marpe rono. Pargoe nggih, Mas. Isa ora? Isa ora. Kok malah kok kur kaya ceret. Lho. Iya, iya, piye? Ngene. Kok gak bar-bar kok gak dahar bubur. Ya nggih, ngeten. Marpe rono. Hei, ora. Ayo. Apik. Iki kok niroke ora kok malah. Iki iki kok niroke. Kaya tas kresek kena angin. Kek kene jajali. Ayo pargo iki. Sampeyan marep rono. Ngingeten. Iki nang mburine kono. Sik sik, aku pengin tenan. Iki iki joget kok piye kok? Joget sing apik lha kuwi cah geleman. Endi endi? Obat. Ngaten lho, Mbah. Iya, iya. Nah, lupa sih teh. Iso kuwi. Luput. Ngene ganti. Eh? Waduh, wah, wes, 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 wes. Ayo. Ngene. Hei, hei, hei. Piye to? Heh, kok ngapur, Mbak? Iki to, eling umur, Mbak. Iki wong tuwa birahi ya, to. Lah nek bar nyontoni. Lah nek wong tuwa birahi. Nek bar nyontoni iki lunga. Eh, lho ra njur dijajal to. Lah nyontoni kok mandek nang kono wae. Ra yo geblandang to. Eh, ya ya. Wes lah iki. Ya ya bareng-bareng. Ngatek kok le. Ya. Terus ge. Rina bangi. Ya ya. Teke rampung. Ngon ngono. Yo baleni. Wis wae ora. Bahaya niki yo. Bahaya ora sah wis sepuh iki. Heeh, wis gecet e. Ki olahragane cah nom. Nggih. Heeh. Iya ngopo ngono. Kowe yo pengen. Ora. Pengen nyontoni. Aku wae ora tegel kok piye. Aku trimo mek meneng bae iki. Ah, cah tegelan kok. Iya. Olahraga boyok. Heeh. Kina anu iki. Sing sindane sing ket mau tak sawang iki gur ngelentruk sik pundi sedakep kuwi sing tengah ngono sing sedakep kuwi oh niki ibu-ibu PKK kalau mau oh itu anjinge anjinge oh ibu-ibu PKK anjinge lete siji ne anjinge anjinge dekno oh niki Mbak Niken oh Mbak Niken kuwi ya Mbak Niken iki Mbak Niken monggo Mbak Niken ayo ayo ngeten. Heyo. Sugeng dalu si Mbak. Eh sugeng dalu ya iki. Kakek, kakek. Kakek Sugiono. Eh, pripun? Ayo manut. Kok lemen sani karo kelet-kelet ngono lho. Aku bar nyawang tipis-tipis kok iki. Iki pripun? Seger. Kok kandel banget. Enak gede nyumli. Nggih. Kandel terus gue. Mari ini, Mbak Lala. Nggih, Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih. Lala terus po. Asep, Lala sama Lili. Oh, tadi Lila Lili lo. Halo Lala. Lah nek Lala Atila, Lili? Ya. Yeah. Lili Atili. Lala Atila, niki Lili? Lili Atili. Kok gak i, Mbak? Lah piye? Yo, Lili. Apa? Atila. Bahaya kuwi bahaya. Itu bahaya itu. Bahaya. Jadi aku kesok pengin ta. Ayo Lili Itali. Sabar Li. Ayo. Lah jenengan iki gur gari ingin tok e kaya-kaya wae lho. Lah ki to.
Oh ya wes ora patah wae lho nyenen iki. Aku ki nek nang panggung kalah. Terus nek sejatine aku nglidik. Ya melangi malah. Modal nekat to, Mbak. Ya iya. Panten dawuh menika. Monggo Mbak arep nembang apa terus sing karo Mbak lalati langono sing. Heeh. Dangdut-dangdut wae. Heeh. Dangdut yo ana kibot ning toko musik kok. Ayo saduk e wong tuwa. Ya lanas. Lah aku lek nek iku puan. Lah musik ning toko besi rak reneng. Ya iya. Ayo. Akeh iki ana dalang arep nyaduk. Pancen bocah iki cengkiling. Oh iya. Biyen ngidam jangkrik. Selendrek sisan. Lho ana. Eh tak jewer kowe. Ninggal katresnan mau. Ayo. Awak dhewe ngaso. Ya. Ning kene iki. Nggih. Mosok awak dhewe, Mbah? Sirahe nanti yo. Lah iya. Sirahku arep tak gowo. Yo. Yo. Kaget. Yeah!
yang ngadek itu saduk lho. Hah? Iya tak dek ini mawis ke saduk. Oh alah. Enggak mbak, Jumeneng mbak. Iya. Sumringah ya tau. Aku iso orang ngunuk ini. Wah ya rekoso nek kaya aku. Muntir Rabali ya. Oh mang, ngini-ngini ini. Wah. Marake. Ayo aku olahraga khusus wong nom-nom lho. Nom-nom kowe wis asa. Kowe iki cocok monoton wae. Ayo ora ngono kuwi. Biasa wae. Biyen wis tau nom. Ayo kita iki arisane gandeng mutus kaya mau kek. Iki sing ibu-ibu arisan kita taune Mas. Oh iya. Oh karo disaurke mau arep masuk ya golek utang. Lah, Mbak Pia, ayo. Yo Mbak Pia. Masuk, Bro. Mbak Pia. Sepati ta. Idol aku ya. Oh, atau? Joget mesti mantep. Jelek. Oh, jadi wis kenal toh. Jadi mak slek. Pas toh, Mbah. Wah, jos. Ayo ngene iki lho bentuk iki. Pripun? Bentuke piye? Wah, anu kok galak banget. Syukur ora. Makhluk ngului sing nang omah. Iki atos lho. Heeh. Ya malah penak. Seger semongkone. Apa kuwi? Semongko niku le Mbah seger. Oh, ya sing muni sik endi? Kula. Oh, alah lha karo jerum. Iki sapa ta iki? Mbok Rene melu. Heeh, dikancani. Sapa ta iki? Bintang sapa, tamu. Sapa ayo? Siapa? Ayo coba. Dik Lala. Sulaita. Dik Lala Sulae sinten? Iki Dipsi Lala terus kae Asep. Iki wiki Dipsi Lala. Asep Sunandar. Asep. Nggih, kangge Mbak Lala Tila nggih. Nggih. Energik ta iki, Pak. Ki atlet Smackdown kelas dunia iki. Arep nembang. Heeh, nembang apa yo? Lah enten pamundutan apa, Bro? Waduh, nganggo. Ya wis angel iki. Gayeng-gayeng ngono. Sinden ki nek nganggo, Bro, kok nganggo. Ora, iki mbiyen tak durung dadi sinden yo gondes kok ya. Iki sinden apa gali? Enak gondes ki kanggone wong lanang. Nek edok mendes. Oh, bahagia. Wes luput. Arep tok rangkul to, Pak? Ora, ora usah cemburu. Ora kok. Kula nggih mboten purun oleh jenengan. Ora gelem limpe kok. Maksa iki jauh. Maksa banget. Nggih enten pamundutan apa? Ana ning ki nggo nek gara-gara tak. Apa arep ana pamundutan gara-gara dadi engko nganggo gara-gara cah. Ayo atraksi. Ayo atraksi. Nganggo salto. Atraksi nyarutan. Sing salto sik ndi? Iki iku nek salto ping 3. Oh. Wing, wing kari dhek wing. Bul go ambulan. Iki jenenge ora karo karine. Jajal sik no. Hei. Ayo ayo wong rung genah lagune apa kok ayo. Ayo rung jong aku yo. Lali janjine Mas. Lali janjine. Kanggo bora. Eh? Request. Sing endi sing request? Sing nyaron. Sing nyaron. Kowe wis diande incengan dhewe. Sing kuwi mesti sing tengah. Nggih, iku request-e Wisa Tresna, Mbak. Oh, Wisa Tresna. Eh, Rus Bandi, lha kowe iki sapa? Rumahku kok ora ana le sing kae. Wah, wis nasibmu. Wis sesuk melu aku. Eh, arep ngopo? Goleke apa? Golek bareng. Wah. Padha. Parah Mbah Seono iki. Wisa, Mas. Nah, dindingane nenon lho. Ya. Apa iki saka kae kok jane ora saka sampean? Nek ora saka latar kono ngarep. Karo koprol ya. Iya. Ayo. Ngalih Rin ke sampo. Ya, ya. Nembung ning kimpul sik. Sing apik. Nembung sing apik. Alon, alon. Kowe iki dadi idola sing apik galo. Do ngeces kabeh galo. Ngeces HP. Aku. Mas Kimpul. Ayo. Nah, kula nyuwun dikendangi Mas. Nek nembung ki ya sing alus to. Lah pripun? Sing rondo. Impule wis alus. Gendro kok kan alus. Mas. Nembung sing apik. Alon-alon. Mas nembung. Mas.
Mas Kimpul. Mas Kimpul. Kok kimpule medal? Ayo nembung sing apik, nembang. Bakul apa piye? Kaya bakul nyang-nyangan kimpul, Mas Kimpul. Kendangi nggih. Ya ora dikendangi tok ya, komplit. Ya pokoknya iki tok kruyuk ngono wae. Ayo, ayo Pol. Ayo, ayo. Thank you.
Mbah yeah. Jono lakone dawa nek mesok dak. Yen ning saderengipun kula anggen kula gegojekan kladuk nyunaguni pangsami khususipun warga ing Salakan mriki. Monggo persatuan-persatuan pun jaki nggih nika pesta 5 tahunan nggih demokrasi. Monggo senajan pilihan berbeda tapi tetap rukun nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dere akan sugeng kontur Mbah. Mbah Jono kali Mbak Rini kali Mbak Salatila. Nggih, matur sembah nuwun Mas Dalan. Sembah nuwun, sedaya lepat nyuwun pangapunten. Ya. Ayo, Dok. Ya. Terus ke lakone, heeh. Khususnya nyelaruhi Kanjeng Sunan Kanjeng Jogo wa laruhi para pundhedhang Nuswantara wa laruhi Kisana Nugroho Al-Fatihah. Ayo mak tak derek ke ayo tansah marang pamoreng sukma sinukmaya winaya ing asa pisining pentelang ing kalbu pamukane parana talen saking liap layap ing anguyup pindha pesating sumpana sumu suping rasa jati oh tan kang usah manjing bergebet sanggan sangarung kena ganti aku capuk nang semanten damyak-damyak memberah sangyuk soto kurowo ngebyuki marang kawontenan projo negari Ndorowati dan pandegani dining sang begawan turun aku semantan melajari pun sang ponokawan bagong saking tampil wates negari Ndorowati pating bleber pating colot kaya banyu bleber tiga rata Hey
Soyo Talwararas Abyor Sorot Lintang Kangku Medap Tete Sonyo Matya Ratri Lumrang kandaneng pos Beto Pong Karang jaman Putyani roh sang twico warombro ler suara neng matu bronto manung sung sari neng gembang Blamblak katapo mlebu kamare Petruk kok. Petruk nyetel radio. Oh iya. Petruk stel-stelane bangsa walang kekek, jangkrik genggong ngono lho kuwi. Ha iya. Piye, Truk? Kang Gareng. Lho. Piye sing dirasake apane? Mbuh. Tak rasake kok ora urip-urip. Lho. Apane? Oh diobahke ra keneng iki. Weh. Mbok coba periksa. Obat kerene obat sing mandi Kang Gareng. Ya, iki men tembange diteruske ya, Truk. Heeh. Lamun, eh sapa lah iki? Meneng ah. Lamun tiba Truk. Eh. Sing nyari iki Petruk ora Gareng. Oh ya, ya, ya. Sorry kaya. Piye, Truk? Ki ditiliki kakak ditiliki adine. Ayo tangi. Ora kaya ngono kuwi. Ayo. Ana wong lara kok meja ning soda gembira. Ki sing gawe sapa, Ora? Sapa sing gawe, Ora? Aku mau pesen GoFood. Wow.
Nek ngono iki ra lara, nyatane iso pesen nyekel HP barang ngono kok. Aku ki lara ya Kang, ora lumpuh. Weh. Iso nyekel HP, iso ndelok, iso ngrungokke. Ya lak lanting lak ya ora lumrah ta ya. Kek kowe iki dhuwit ya saka ngendi? Dhuwit dalan kur gare ngrayoke kok. Dek jamak ne. Wes tro, wes, wes. Iki aku tekan kene, iki gara-gara iki lho, Tru, ora ben-ben. Iya. Neng ya mong le awake dhewe le gojak ora neng ora-ora mbose sementara. Iya. Dalane ditutup kae mau ditandani kok. Iya. Heeh. Ah, iki neng omahmu sik le gara-gara ora apa-apa. Iya. Iki saklare lampune dita, Tru, adek peteng timen ana omah. Aku wis telung sasi rong bayar pat sekali tadi diperjot masak kene lah ya ora apa-apa karang wong rekoso wah jan wis iki ngene ya Tru kok mbangane kowe penasaran piye Dik Bagong ah engko tak omongi sing penting iki do tetembangan sih iya ben kowe seneng terhibur atine ora ngrasake lara terus ngrungokke suara-suara sinden nek setelke radio ya Tru. Iya. 9 tambah 9 pira Tru? Suadesi ya Dirona. Lambene nek. Ayo. Ayo Reng, tetembangan Reng. Ya. Karo ibu-ibu Aranggono. Ya. Apa arban? Montor-montor cilik kan judulnya apa kayak? Montor cilik aja, motor GP. Motor GP. Montor-montor cilik. Kan ora komplite kok Reng. Ha iya. Wis kono mangsa borong karo Mbak-mbak. Ha iya. Ki mau nyono pamundutan apa iki? Sesi deman. Oh iya. Ben di lakoni karo mbak-mbak. Iya. Mbak ibu-ibu Aranggono. Iya. Mau ku sing anu ki ya Putrana Sumantara iki ya Tru. Wah, jan iki udute sapa ya sing murah ki. Ngece murah, Gong. Ora ngece lho aku ambune wah jan wis. Iya. Ana ST mono nyegeri. Ngemarahi ngeplong aja reader wah balik ana siapa ana Mbak Anggi ya tak gawake jineman ya Tru manut heeh jineman apa arepan kowe apa njaluk Mbak Anggi sing nembang anu wae le apa jineman lali janjine kok jineman. Jineman sari roti. Yes. Jineman sari roti iki. Sari roti, roti sari roti. Tetot. Anu wae Petruk wis senengane jineman Mendes. Ha yo kuwi aku lali judule. Ha iya. Apa ora wonge? Ora hafal. Ya apa? Wis ki apa ngono lah. Aku manut sing penting jineman. Oke, Tru, sing penting jineman. Ya. Spesial ora ndoke loro manut. Ah, ayo Mbak Anggi iki ben Petro. Kuwi lek ngregesi awake gak kacek. Coba to, mbok digagas. Ana wong lara kok meja ning sate ayam. Iki sapa sing tuku? Iki mau bakul sayur ngeteri aku. Sapa bakul sayur? Bojone kopir. Wo. Ngeteri aku sate lonsong le. Wah, alhamdulillah matur nuwun. Ya syukur nek ana sing peduli. Iya. Napa Mbak Anggi? Apa Mbak Anggi sing slendro-slendro wae, Mbak Anggi? Oh, slendro. Slendro. Napa nggih? Apa? Apa kinjeng ali-ali? Wiki iki apa? Jineman opo jineman kinjeng ali-ali?
anu mawon. Napa? Klambi lurik mawon. Oh, klambi lurik. Ah, ya kuwi apik. Iya. Lurik kaya jarike Mbak Lala Ati lah kae mau. Petro ki mencurigakan. Mencurigakan piye? Awang lara kok. Aku ndelok streaming. Oh, ndelok streaming. Senengane karo. Engko Mbak Anggi. Ah, gimana? Apa iki? Yo yo. Dadi sorak ini ku lho jenengan iki. Hah? Lah disurakno aku ora krasa kok. Kok ngono. Oh, ngambu apa-apa wae ra mambu kok. Kok jajal kene? Apa to wae dadar. Mangga bangki. Ah, gimana? Song ganggu to, Truk. Aku mau klambi lurik kok li. Tak kira nek jeneng kula. Sapa kuwi? Petel. Truk menang truk. Iya. Suarane sapa ki mau? Mbak Anggi. Woi. Dasare sing ngendang dalange serpeng. Ah iya. Tambak ro. Wah, jan kowe iki wah ora. Oh, tak kira. Heeh. Iki sajane kaneka tatruk aku malah deg-degan. Ora apa-apa. Mau jajal aku tak krungu kendangane Mas Juwang. Woi. Apik. Apik kene takon ngendang apik. Wah, dhisik tau takon ngendangi bocah gondol wewe blek blek pi blek blek pi. Langsung ketemu kok, Truk. Heeh, to.
jan mandi tenan. Ayo, sing marai muni iso blek-blek-blek ketipek muni iki ora kok kendange. Lawane kuwi lho le kiwir-kiwir. Blek-blek kedernak. Kedernak kenaplek. Ayo. Ayo, karang kembaran ayo. Ayo. Suneo. Suneo. Borneo daraya. Arep kowe request apa neh, Tru? Iki mumpung cepak kabeh iki. Iki mumpung cemawis kabeh apa karepan? Aku manut wae le. Sing gayeng-gayeng. Oh iya. Oke. Anu mau. Seragaman ya, Tru? Iya. Ha, kadung tresno ya, Tru? Iya. Kengko mergane kelakon rabi to. Alhamdulillah. Piye le musuhan ning Ndorowati le? Ha iki ngene, Sinuwun Ndorowati ngendika. Waton kowe iki peisa gawe srana kondure senjata cakra kowe kelakon rabi kok karo Purantawati. Duh kek piye nek ngono ki? Oh piye ngono ki ta? Lho budidaya ta, Tru? Wong ki diwenangake budidaya, diwajibke budidaya. Aku ora ero senjata cakra nendi e? Ha goleki lah nek ero sasat ora ngakon kowe. Bocah SDM rendah. Padha aku. Iya. Heeh. Sapa, Tru? Sing kan nembang, Tru? Mbak Yanti. Zanti. Kuwi penggemarmu kuwi. Sukir kuwi koyoke. Ayo Mbak Yanti. Ayo, jumeneng Mbak Yanti. Hah? Hah? Agi watu. Awal aku kuwi watu sewengi sulak ngecipris. Ger bawa. Rina wengi dadi ati, aku wis sambat. Sabar apa? Aja dipisah. Monggo Mbak Yanti. Jumeneng Mbak Yanti. Iya. Ben tanja. Iya, susuk ke sugeng dalu enjang sugeng enjang nggih mbak sapa mbak Zanti. Oh watuk padha aku nggih ana kancane nggih ayem kula nek ana kancane lah iya tegese ra dheweke Allah Allah rene wangi langsung oh iya. Ya mesake aku barang, Iya. Lamat was katon tejane yen bo Oh,
Cek Tru. Penak. Sing penak apane? Wis. Samo barang lir. Kowe. Disawang yo. Kepripun disawang? Hah? Disawang. Disawang mare watu. Oh, lawe nyawang, nyawang kono watu dadi nular. Sapa sing muni marai mblenek? Wah. Wala ora ngrasake kowe. Ayo. Ayo Mbak Zanti. Bacaan Nesa Asri. Mangan wae ket mau mangan. Lah ya ora apa-apa ngelih kok ya. Panut. Ayo. Bacaan Nesara Asri. Roka. Sembah nuwun. Matur nuwun nggih Mbak Santi. Nggih, Mas Dah. Petruk iki ya Allah. Wow. Wow. Petruk iki ora. Kowe nek tak dudu sing siji iki nek wah kowe genah. Sing saka patruk apa? Heeh. Pas ora. Ora wae. Terima pilih pariem. Wah. Nek sekelasku lho. Wah, jan wae iki ya ora ora njur ngono kuwi ta, Truk, ora. Ayo, arek nembang apa neh kowe, Truk? Arep njaluk request tembang apa? Aku wis manut wae. Heeh.
mongke ana pamundutan apa putrane Sumantara ya dipinangkani. Iya. Sapa sing kon minangkani? Ayo Mbak, anu no. Lah nek nek rumah saku nek gadang anak sing apik kuwi ya jenenge Mbak Anggi utawa Mbak Niken. Ngono. Neng nek Neng kuwi iki tak kira kok anak-anake bakal dadi turas genro. Ha iki. Ora ngono kuwi to, Le. Ayo Mbak Niken. Ha iya, nganggu bawa ya anak kucing iki. Eh nek ngutang dicengkiwing cengkiwing sirahe kok mun kula lulus kok wo dilulus ya ben bobo timban dilulus malah tangi. Ayo Mbak Nik kan. Ngatek napa? Ha selingkuh wae wis marahi ngatek kok. Pak, gampang men lho. Ya ora apa-apa. Normal kok. Aga. Saya enak iki. Aku enak reti wong asline wah. Genah. Bintang tamu ipuk wedang dhewe ya iki. Mas Pinto Dewa. Mas Pinto Dewa. Yen wis bisa nyambut gawe aku diam toleh-toleh bergerak nyolong teh. Iya. Kutum lah Cepat
matur nuwun dirawuhi pepundhen dalang. Ha iya, Ki Jumpana. Ha iya, Sarwa Uda. Mangku wanita lima. Apane kok ta? Ayo. Bela. Sopoi ngentane kok randang dilebok-lebokke. Yo lagune. Tutut-tut sik. Penawet ngono. 1 2 suwan apa gong? Suwan serepek. Oh iya. Tak tung tung deng tang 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 deng. Tung tung. Iya. Matur nuwun Kang Garing. Aa. Arep nembang poneh. Manut. Si kuwi sapa kuwi gendrone kuwi kon nembang. Ya. Ayo ngaduk mbak, mbak, mbak siapa mbak Fia? Jangan ngejok. Ayo ngaduk. Aruh kimpul, ya. Dal, dal, tak, tak. Celang, rena, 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 rena. Ayo maju. Ya, cari emak jana. Wingi wis kangsen kok ya Mas. Lah wingi lak prei to kono. Heeh. Heeh. Kae ya. Wah, tenon-tenon. Heeh ya. Nembang, heeh. Keno. Nembang opo nek caping gunung, caping gunung. Ayo, ayo caping gunung. Oh, yo cengkoke apik banget. Apik nek caping gunung. Saben bengi nyawang. Nyawang. Wah, aku ora iso nek kono. Pripun Mas, Mas Da? Hae, pripun kabare Mas Kimbo? Sae, alhamdulillah sehat. Pun sehat. Nggih, alhamdulillah. Oh. Iya, di jasmani sehat. Diajeng sehat ngono lho, sing romantis. Nggih. Iki kete buka sih. Boten usah, boten usah, boten usah. Bagus kok. Coba. Boten sah. Ayo delok to. Iya. Boten, boten, boten. Enak dalane tongane. Lah dalane tunga. Kuwi dalan sacak kok. Niki kan pripun Mas Da? Anu nembang. Nembang. Caping gunung. Aduh, iki. Mati kowe kan nembang iki. Sare dik. Lah sak nembangke sampean kok. Bawa nganggo bawa. Lho nganggo bawa. Saben bengi caping gunung, caping gunung. Wah. Ayo. Karara telak ra pirune. Iki kilaf timiru e. Saben saben bengi. Wah. Aki saben bengi es gembeleng gembeleng kaya ngono kuwi.
Ayo. Nyawa. Nyawang. Ayo yo nyalat. Ang. Pedur Mas. Kudur. Kurang dhuwur, kurang dhuwur. Iso nyolot jebulane yo. Kurang dhuwur. Gedosan ndak Pia? Enggak. Gandreng di gandreng. Mungkin nek pun nyanyi mawon. Walah, ayo saiki to yo romantis-romantis iki. Kala mongso ki yo kurang ora. Walah. Gayamu pun. Iya, monggo. Wong akeh orane kok. Lah ora tau mangan ki. Ora tau ta? Ora tau. Yo yo. Ayo, Dik. Ye. Ayo among karo jenor kuning ha putusan nama tinggi sor putusan nama tinggi sor. Ora. Bung jadi. Ngapunten nih. Bayar lagi. Bayar. Iya iya kayak. Alah bomben. Ayo. Sisan dituku lah. Mboten. Digandeng. Buter sah, buter sah, buter sah. Niki namine Mas Kimpul, Pak, Bu. Nggih. Sampeyan? Iya toh. Kembang wae weton. Gunung. Pacitan. Pacitan. Arek ka apa? Mboten tebih to? Hah? Pacitan. Ora. Iki pacitan ki manganan. Oh, pacitan Jawa Timur. Guyu guyu. Karo dikeploki. Biasa. Eh ngono kae ki fansmu kae ki ngono-ngono ki. Asil durung meri. Pacitan. Pacitan. Sarwi. Pun. Lali. Ya apa-apa ta muni dik ta? Wis to. Lah ya sepuh sampean ta. Ya iya. Ya iya. Ya iya ngono wae wong ya iya. Wong pun sepuh kok. Ya masalah umurnya anu dik. Asih niki hanya sebuah angka dari kelahiran. Sebuah angka. Sebuah angka. Umurnya hanya sebuah angka dari kelahiran. Wah. Nah, masalah nom. Kalau lo luar. Ya. Lanjut ini. Panas. Ngono. Panas. Panas. Angan
Panas. Kowe mau nek kepengin maju rupiah ki ngomong, aja ki. Gandeng aku semaju ki ngono ki lho. Sapa tau ki mau? Maju, Bang. Oh. Arek nyawer po? Bae. Ora ndelok ndi-ndi, eneng apane? Oh, arek bayari bros. Bros manyar. Ya iya, Rek. Apik. Lha nek kok telu ono, Bros? Wo siji. Telu, telu. Siji, siji. Telu, siji maksud. Telu. Siji maksud. Dite sapa? Paningale. Panas udan, panas udan, udan bang, udan panas. Wah oh, nggak domine. Wapik kono eran. Saya Pak Bu, miner barang. Panas udan, udan panas ya. Saya kok bentung ya. Wae. Yora, yora apa? Aku watu nih, aling-aling capek gunung. Digandeng, digandeng. Julajuli. Julajuli. Cekap semonten kidungan kula. Apa? Ora iso, Mas. Ora iso. Ora iso aku nek sudah Juli. Lah iku kudu iso. Sudah Juli. Kudu iso. Kudu iso. Sore-sore. Nek sudah Juli ora iso, soalnya iki sak Agustus. Besok kan Juli. Iso. Wes ngece, ngece. Najan. Ora urung, urung. Juli, Juli. Boten saged. Bisa. Regandeng ngangkut tebu. Wisale apa? Pamane tuku serandal ora sedeng ngono. Nek mriki disen. Ki ayo. Boten saged, Mas. Ala apa neh? Nang Majosari tuku dolanan. Apa ngono terus aneh kami harus dewe raisa push up wes push up wes push up wes saiki coba ayo Pak Tani nandur bayem selo martani ayam tenrem terus aja soalnya nek orang apa pun nek orang gon gonane jadi yo ngapunten ayo gon gon alah gaya bikin dua nek yo kursi jiwi mau tak jadi gua tak membuka mawon jadi gua tak buang buka yo kalau mongso orang apa pun dua nek yo kursi jiro si jiwi lowong gua mau lancar si jiwi le nemu kak yo apa pun kiri orang kau nek kursi jiwi jadi setia tuh selamanya. Iya. Jadi kayak Mas tulis itu kursi siji. Siji kono siji kono. Ora pian. Drawasi. Boten. Drawasi. Monggo. Boten. Kwekrek lho. Monggo Mbak anu Mbak Via. Natian ada. Natian. Oh,
bawane mawon gimana? Ah iso ora. Ayo. Nek pengen 150 ya sak tembange. Oh nggih. Eh sak tembange nggo mbayar iki. Iya. Yo yo yo, siap. Apa to sing aku kuwi? Aduh. Jaluk apa-apa tak turuti watono aja njaluk sandang pangan. Jaluk mobil tak turuti. Jaluk motor tak turuti. Sing ora kok turuti apa kira-kira? Truk tak turuti ning toko kae. Ngawur trek-trekan. Iya. Sekarang ya bakul dolanan. Yo sing penting ora dolanan nanti mudik. Apa ya? Mas air biar mateng. Wes. Tapi pas buker. Sama gami. Dek zaman perjuang. Oke. Surga tinggal anak. Tunggalin gubine, dik. Kedalange ora percaya. Syukur bisa nyawa gunung desa. Yeah.
kulon ya Mas Da. Nanti kirangane kula nyuwun ngapunten. Heeh, nggih. Sukses selalu. Amin, Mas. Ya, semangat nggih. Oke, yeah. Sing semangat nggih. Heh, ya padha-padha Mas Kimbol aku ngaturke panuwun ya. Mboten sias to? Hah? Ora lah, apa sing ora sida apane? Hah? Bocah iki. Ah wis nyombangane engko ora iso turu. Iki ngene, tak jlentrehke sik, tak jarwani engko ndak salah kaprah. Ha iki sing 100 sampe sing 50 sampean. Ha iki sing 100 kekke Mbak. Ya wis sampean ku wis sugih dhuwit. Kabeh. Bayar bros. Wih. Bros ki regane 350. Oh, 500. Heeh. Yo ngenceng sik. Wah, oke, heeh. Petro, aku krungu kabar nek kowe lara. Eh, lah kok iki? Aku tekan kene lah kok iki panganan membres iki panganane sapa? Lah ya panganane Petro, masa aku sing mangan, Pak? Aku ngono ra doyan. Eh lah piye apa sing dijongko karo Petro? Petro iki mung pengen nagih janji ya, Pak. Mung ben sinuwun Ndarawati keturutan jare ngrabekke Petro. Wong nalika semana Petro tau dijanjani karo sinuwun Ndarawati nek arep dirabekke. Lah ning ya wis ngono kuwi, Pak. Mareka den prayetna. Samurere eka balik ong titiani kandayani trisunya purnama sasiye kilar semedi tengeng latar mileng lintang bimo sekti kene wis ana sing keroyo-royo tekan negara Ndarawati. Bareng saiki wis cetha. Kepiye leh sidane arep nglakoni rabi karo Purantawati kok isih meneng bae. Petro. Peki elinga. Awake dhewe iki tedhak turune wong rekoso, awake dhewe iki ming wong ora duwe. Lah nek kowe mung jagake kaya ngono kuwi kowe mung turon nangkling-angkling kepenak sila tumpang kendangan dengkul. Lah nek kowe ora budidaya panjang kamu ora kelakon Petro sadaro iki nek kekayuan aja sok kulino jagake awakmu aja pok domo-domo jombok lulu kaya ngono Petro. Wis ben bocah iki nek ora disadarke pikire ora mungkin iso kepiye-piye. Ah sing bener ngono kuwe. Wong kula wong nganti tak rewangi geger karo Kurawa. Nganti tak rewangi rembukan karo Sinuwun Ndarawati kok Petruk ora nyambut gawe apa-apa. Kecewa. Ha iya. Tole iki rasaku kok ora kepenak. Kaya ana perkara sing nemahi negara Ngamarta. Kersanipun ayo tak dereke sowan Sinuwun Puntadewa. Semare kaden prayetna sumurires. Oh.